Di sini anakku sing mbarep iki wis mulai bosen. Anakku sing cilik jane durung, tapi aku ya bosen bisa ndek marai piye. Ya apa maneh ya iku mau gara-gara pengamene. Asline enak rek lenggone iku. Kita nunggu anaknya terus karo mak jajan terus maron delok motor lewat iku jane enak rek sore-sore ngono nyure ning kono enak. Kalaupun seandainya ning kono iku gak ono pengamen mungkin enak ya, tapi apa meneh wis mungkin pencahariane wong-wong ya apa meneh ya wis lah. Aku iki atene ngomong nolak iku sungkan, tapi lek meneh ngekeki terus iki ya ya piye rek. Ya piye ya wis ya sepurane ya. Aku gak niat menyinggung atau ya apa ya wis kita lanjut aja ya. Iki kita mau ke samping ke sebelah iku ono kayak mobil-mobilan ngono, mobil remote, mobil ya sing iso digawe apa di wis pokoke mobil-mobilan lah kok ngene iki di tempat kene. Terus ono sepeda kok sepeda sing gak ono lungguhane ku lho rek. Sing apa ya jenenge wis kok ngono ki lah kalian delok dhewe lah kok ngene iki. Akeh permainan kok ngene iki. Ning kene iki sewae 10.000 kalau gak salah lho ya, 10.000 koyo irek aku lali. Ya wis akhirnya aku ning kene karo nyamil karo nonton anakku padha mainan mobil-mobilan ono sing alah. Kok ngono iki lah ya. Palingo warga Lumajang wis sering foto ning kene iki rek. Ning kene iki tempat permainan anak yang murah meriah, mboke iso nyantai, iso nunggoni karo ngemil-ngemil jajan. Suasananya juga enak. Terus di sebelah sana itu ning kono anake iso playground. Iku gratis ning kono ndek depane apa SD apa iku. SD Lowo lak jareku mbiyen ya, tapi aku gak ngerti SD apa. Aku mbiyen ngomongin SD Lowo. Ya wis koyo ngono ae rek. Bahasan aku ngenteni anakku pas lungguh-lungguh ning kene, aku ketemu arek bocah paling sik kelas 5 apa kelas 4 ngono ya. Iku dek iki jualan pisang yo. Lah dikatakan pisangnya sih jane apa kayak pisang apa jenenge kok pisang dibungkus sampe anu niku lho rek sing digoreng dibungkus sampe kulit lumpia niku lho. Lah jariku sih yo keras ya, gak maksudnya gak anu tapi yo apa yo dengan semangatnya dek wayahe kancane padha dolanan, kancane wis emoh kon nulungi orang tua. Aku salute ning iku mau. Dadi gari piro ngono terus tak borong terus akhirnya tak maem bareng di Masjid Agung kok ngene iki. Apa ya aku lek nonton ngono iki langsung ning atiku terenyuh ngono lho. Kok ya Allah hari iki aku iso bangga ning bocah kok ngono iki aku bangga masa iso kok luwih lilo daripada arek moro-moro njaluk anu kok piye ngono. Terus pokoknya aku apa ya kok ternyuh ngono lho ning atiku langsung semendal ngono rek. Ya Allah hari iki Masya Allah iso nulungi orang tua, iso bangga melu bangga walaupun iku dudu anakku ngono. Soalnya kan jarang banget kan kayak ngono.